Lair lan gugure Gatotkaca déning Muhammad Afan Al-Ghifari, kelas 10 MIPA 6 nomor 20. Gatotkaca iku misuwur minangka satriya otot kawat balung wesi. Gatotkaca iku putrane Bima. Aku Bima, bapake Gatotkaca. Ibune asmane Dewi Arimbi. Aku Arimbi, ibuke Gatotkaca. Nalika lair, Gatotkaca wis gawe geger. Ari-arine ora bisa diketok, maneka peso lan gaman ora bisa ngethok ari-arine. Ari-arine Gatotkaca ora bisa diketok. Anggo gaman apa wae tetep ora bisa diketok. Piye iki? Aku mesake marang Gatotkaca yen ari-arine ora bisa diketok nganti Gatotkaca gedhe. Wasana keluarga Pandhawa sarujuk nugasi Arjuna golek gaman ampuh kanggo kaperluan iki. Dek Arjuna, coba kowe luru gaman sing bisa kanggo ngetok ari-arine Gatotkaca. Iya Dek Arjuna, coba golekno. Nggih Mas, kula badhe golek gaman puniku. Arjuna lunga golek gaman kuwi. Para dewa uga ngerti prastawa iku. Bathara Guru banjur ngutus Bathara Narada kanggo ngrewangi. Aku krungu yen ari-arine Gatotkaca ora bisa diketok. Narada, nggih Guru, wenehna gaman iki marang Arjuna. Mung gaman iki sing bisa ngethok ari-arine Gatotkaca. Nggih Guru. Bathara Narada mudhun ing alam donya, nggawa gaman kanggo ngethok ari-arine Gatotkaca. Nanging Narada tumindak kleru. Gaman kang diarani Kuntawijayantanu iku ora diwenehke Arjuna, malah diwenehake Karna kang praupan lan pawakane mirip karo Arjuna. Ing alas Karna isih tapa. Arjuna, nggih pripun? Aku diutus Bathara Guru menehake gaman iki marang kowe. Gaman iki kanggo ngetok ari-arine Gatotkaca. Oh nggih, matur nuwun. Arjuna ketemu karo Bathara Narada. Bathara Narada, ya ana apa? Gadah gaman kangge ngetok ari-arine Gatotkaca. Lho, mau wis tak wehke wong sing rupane kaya kowe. Tak kira mau kowe. Wah, Karna. Nggih pun, kula badhe ngluru Karna rumiyin. Arjuna langsung mlayu ngoyak Karna. Kanggo oleh gaman sekti paringe dewa iku, Arjuna kapeksa ngrebut saka tangane Karna. Ing tengah alas, Arjuna ketemu karo Karna. Karna, ana apa? Ndi gaman sing diwehi karo Bathara Narada? Kene balekke. Moh, aku sik oleh dhisik, berarti aku sik nduweni. Hudu, kuwi hudunggonmu. Akhire Arjuna karo Karna gelut kanggo ngrebutake Kuntawijayantanu. Usahane Arjuna ora kasil. Arjuna mung oleh sarung utawa warangkane wae. Dene wilah gaman iku digawa dening Karna. Untunge sarung Kunta iku tetep bisa kanggo ngetok ari-arine Gatotkaca. Apa mung sarungnya tetep bisa nggo ngetok ya? Perlu dicoba. Gaman mau dinggo ngetok ari-arine Gatotkaca lan kasil ngetok ari-arine Gatotkaca. Nanging nalika ari-arine wis bisa keketok, warangka Kunta iku mlebu ing wetenge Gatotkaca. Sakwise ari-arine keketok, awit dene Bima lan keluarga Pandhawa liyane, Gatotkaca digawa dening Narada menyang kayangan.
Bayi Tutuko sebutane bayi Gatotkaca digawa menyang kayangan kanggo ngadepi Kala Skipu lan Kala Prajuna kang ngamuk. Gatotkaca utawa Tutuko bakal aku gawa menyang kayangan kanggo ngadepi Kala Prajuna lan Kala Skipu. Nggih, kula nitip Gatotkaca utawa Tutuko iki. Ing kayangan bayi Tutuko diadepake karo Kala Prajuna lan Kala Skipu. Tutuko langsung dijupuk lan dikunyah dening Kala Skipu. Sanadyan dikunyah-kunyah, awake Tutuko iku tetep utuh jalaran dheweke iku dudu bayi biasa. Jalaran nesu, bayi iku banjur dibanting sakuat-kuate ing lemah. Tutuko dijupuk dening Bathara Narada lan dilebokno menyang kawah Candradimuka. Ing kawah Candradimuka, Gatotkaca digembleng dening Empu Bathara Anggajali. Aku tambahi terumpah pada Kecerma lan caping Basunanda supaya dadi sekti. Sarampunge rampung digembleng lan metu saka kawah Candradimuka, bayi iku wis malih dadi kesatriya nom kang prakosa. Dheweke nganggo caping Basunanda, tutup sirah kang ora katon, ndadekno ora bakal kudanan lan ora kepanasen. Uga nganggo terumpah pada Kecerma, yen dienggo nendang musuhe bakal mati. Para dewa banjur ndhawuhi Gatotkaca nglawan Prabu Kala Prajana lan Patih Kala Skipu. Kowe maneh ora kapok dibanting. Aku saiki wis kuat nglawan kowe. Gatotkaca bisa nglakoni dawuh iku kanthi becik lan kasil ngalahna Kala Prajana lan Kala Skipu. Ing perang Bratayuda, Gatotkaca didadekake senopati ing dina kaping 15. Gatotkaca gugur dening senjata Kuntawijayandanu kang dicelake dening Karna. Aku duwe gaman sing bisa mateni kowe. Aku ora wedi. Karna ngeculake Kuntawijayandanu. Gatotkaca langsung mabur dhuwur ngindari Kuntawijayandanu. Nanging Kuntawijayandanu tetep ngoyak. Senjata Kuntawijayandanu kang ucul nembus wetenge Gatotkaca lan mlebu menyang warangka kang wis ana ing jero wetenge. Nalika arep tiba ing bumi, Gatotkaca nyoba supaya bisa tiba pas ing awake Adipati Karna. Nanging Senopati Kurawa iku waspada lan cepet mlumpat ngedohi satemah kang ajur mung kereta perangi. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.